Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil al-anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wassohbihi ajmain kama ba'du. Nuwun kula nuwun wonten ngarsanipun para sepuh pini sepuh ingkang dahat kinabekten panjenenganipun Ustadz Eli Jabarudin, Bapak Dukuh saha Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW ingkang pantesan nampi sagunging pakurmatan. Panjenenganipun Bapak Ketua Takmir saha pengurus Masjid Al-Mutakin Rejosari, sumrambahipun dumateng remaja masjid lan sedaya jamaah kaum muslimin muslimah ingkang tansah bagya lan mulya. Minangka purwani ngatur, sumangga kula dherekaken ngaturaken puji panglembuna kasampurnan lan raos syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti Pangeran ingkang Maha Kawasa ingkang sampun kepareng paring kanugrahan arupi iman, Islam lan kebagaswarasan satemah ing adicara dalu menika tansah pinayungan rahayu wilujeng niskala nir ing sambikala. Boten kata lumpen sholawat saha salam mugi katur dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumrambahipun dumateng putra garwa lan sedaya sahabatipun ingkang tansah dipun antu-antu syafaatipun wonten ing Qiyamul Qiyamah. Keparengna kula nigas wacana gembil kamardikan panjenengan sedaya ingkang katemben nembe skeca lenggah sinambi wawan pangandikan labet kula ingkang piniji minangka sulih atur kadang panawung krida adicara ing dalu menika. Kinen badhe ngaturaken ingkang sepisan pambagya kawilujengan kairing agunging pamatur nuwun ingkang tanpa pepindhan injih awit rawuh panjenengan sedaya wonten ing dalu menika. Ananging pilih anggenipun kadang panawung krida nampi rawuh panjenengan sedaya boten saged paring papan palenggahan saha pasugatan ingkang sarwa sarwi ngresepaken. Injih awit saking menika lumantar kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksama. Ingkang kaping kalih wigatosing pepanggihan wonten ing dalu menika nuninjih adicara halal bihalal keluarga ageng warga Padukuhan Rejosari Kemadang Tanjung Sari Gunung Kidul Ngayogyakarta Hadiningrat. Injih awit saksampunipun nindakaken siyam Ramadan setunggal wulan donga pamuji warga masyarakat mugi sedaya warga masyarakat tansah pinayungan adem ayem guyub rukun pinayungan iman lan takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Injih awit saking menika wonten ing dalu menika kanthi ikhlasing manah ngaturaken sedaya kalpatan tindak tanduk ingkang kirang dadosaken rena ing penggalih mugi saged lebur wonten ing dalu menika injih awit ridho lan berkahing Allah Subhanahu wa taala. Wonten ingkang badhe medhar sabda wonten ing adicara wonten ing dalu menika nuninjih panjenenganipun Ustadz Eli Jabarudin saking Pondok Pesantren Binbas Ngayogyakarta. Sagung parlenggah kakung miwah putri ingkang tansah winantu ing Sukobasuki. Ingkang kaping 3 nyuwun agunging pangaksama mbilih kadang panawung krida anggenipun
nindakaken jejibahan wonten ing dalu menika kathah tindak tanduk saha trapsila ingkang kirang dadosaken rena ing penggalih. Jamaah kaum muslimin muslimah ingkang tansah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, makaten lan semanten atur kula bepilih pinanggih jajar cewet lan galap kang sulisan anggen kula matur mawantu-wantu nyuwun lumunturing sesamudra pangsami. Jaya-jaya Wijayanti, mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Pepuntoning atur billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.